rahimahullah ta'ala wa nafa'na fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kulla yaumin nabisun wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi afala yaqilu. Wa umru utawi umur atau wa umri utawi umur ingsun fi kulli yaumin ing dalem setiap dino iku nakisun kurang. Besok sudah mau pergantian tahun. Ganti tahun berarti umur kula panjenengan tambah panjang. Sing ngene umur 40 dadine 40 setunggal. Sing pun umur swidak berarti swidak setunggal. Karena apa? Fi kulli yaumin naqisun, setiap hari umur kita itu berkurang. Terus nek ada pergantian tahun niku sak yugyane saene niku ngadakake slametan. Ngadakake sedekah. Wonten kok seneng-seneng jogetan, orkesan, metusi mercon. Wong kula panjenengan iku selek tuwa. Wa man mu'anidhu naqisu fil khalq. Ketika umur kula panjenengan ditambahi kali Gusti Allah, maka wa man nu'amiru nunakishu fil khalqi, nunakishu bakal dikurangi fil khalqi ing dalem bentuke. Nah, nek kula ndelokake Bu Aminah utawa Pak Deuti niku nggih nek nom-nomane umur 17 tahun nggih didolokake iso medhotake kolor. Jangan semono mau dhisik nom-noman. Lah sakniki lah nggih sakniki umur swidak. Biyen isih umur 17 tahun ya temenan iso medhotake kolor temenan. Marai dhisik ayu isih nom. Kaya Pak Imron, Pak Dewi niku nom-nomane umur 17 tahun niku nggih. Bangane ora karo-karuan kaya sarukan. Lah sakniki umur 20 tahun nggih. Rambuté wis mulai putih, tandane arep mulai. Undune wis do ompong, tandane arep lebu rong. Mripate wis blawur, tandane arep lebu kubur. Karena setiap tahun umur kita, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun berkurang, maka seyogyanya kula panjenengan ditambahi, disergepi, anggonipun kula panjenengan ibadah. Ibadah boten salat tok. Apik kali sinten kemawon ibadah.
nyingkirake beling ning dalan ibadah, bantu tiyang ibadah. Lalu senyum kali tiyang sanes niku dianggap sedekah, dianggap ibadah. Dengan lewat senyum, monggo Pak, monggo Bu, niku mau dianggap ibadah, dianggap sedekah. Mantabas sama di akhir sedekah pun. Nah, kula panjenengan langsung disambut istrine, guyu Bu, nggih Pak Bu, nggih. Bu, nggih. Guyu mawon niku pun ibadah. Lho panjenengan kok guyu terus kabeh majelis iku apa Pak? Kula ketemper ya boten. Maksudnya kalau panjenengan dipuninakno duwe wajah sing sumeh, sing sumrambah, mboten wajah kok medeni, berkut, mripat kalih lambe kumpul dadi setunggal kaya dicontong, boro-boro takon wong, ditakon iki, ngono, ada di Pak, takon makan takon. Mengenai duit tok. Niki wajah-wajah wong ahli swarga niku teng donya niku pun saged ditingali. Wajah do sumeh, do apian, do takonan. Mboten terus pampengan, balak-balakan, kereng-kerengan mboten. Ketika kula panjenengan tahun baru sudah mendekati, maka seyogyanya yang pulau panjenengan selamatan nyukuri umur pulau panjenengan mumpung tasih diberi kesempatan kali Gusti Allah nyandap umur 2026, monggo pulau panjenengan disyukuri, ditambah ibadahe, ditambah zikire, ditambah sholawate, ditambah sedekah anggonipun ibadah. Nah, sing boten kawula panjenengan boten saged hindari niku takdir Pak Bu. Takdir niku terbagi menjadi dua, takdir mubram dan takdir mu'allaq. Nek takdir mubram niku takdir yang sudah digariskan oleh Allah. Terus dene kula niku takdir lanang. Niku jenenge takdir mubram, wis ditentokno kalih Gusti Allah saking lahir mahfuz. Kematian itu nggih takdir mubram, takdir yang tidak bisa diganggu-gugat. Lah kok kula niku janjane umure awet Pak. Lah kok bisa langgeng lah tak nang bocah bedut, nggawe trek-trekan, akhirnya tabrakan. Niku aslinya niku nggih memang sudah ditakdirkan oleh Allah. Memang jalur kematian niku nggih lewat tabrakan niku umure 16 tahun trek-trekan akhirnya tabrakan meninggal dunia. Niku hakikate niku nggih pun ditakdirkan oleh Gusti Allah. Sedone umur 16 tahun lewat trek-trekan niku tabrakan niku. Kula niku duwe guru jenenge Pak Sabar. Niku nek mucal niku nggih teng pondok niku jarake 2 kilo. Niku nganggone Honda sing abang niku, Honda bebek abang niku. Niku nek mlampah niku nendheke mboten karo-karuan. Setiap wong sing liwat dibel, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wonten wong liwat Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wonge santune mboten karo-karuan. Logikane kan kudune wong model kaya iki umure panjang. Nggih mboten? Nggih wong akeh mboten karo-karuan.
Tapi karena Allah itu sudah menakdirkan Pak Sabar niku umur 30 tahun pun sedo dilarang Abu lewat dalan raya saking lendeke arep minggo niku nek arep minggo niku kecek sekilo niku dirating saking hati-hatine. Tapi dilarang wonten supir trek sing ngantuk dilarang saking mriki langsung ketabrak bae. Akhirnya meninggal di tempat. Niku jenenge takdir mubram. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimuna. Kalau ajal sudah datang, maka tidak bisa diakhirkan, juga tidak bisa disiake. Wah, anu be malaikat nyukup dicabutin ku ben nek wis duwe bojo. Wah, misal sakit badan malaikat di nyam-nyam kayak kowe Pak Bu. Boten saged. Ora duwe bojo terus nyam meneh. Malaikat ku benak aku ku jabutin nek wis duwe putu. Ora duwe putu ku ben malaikat. Wah, nek wis ora iso nyambut gawe, boten saged. Wong kadang sing wong lara-lara nganti nyukeri sing ngrungati. Lah piye? Modele wis di modele wong urip kan enten sekarang nggih nek aku akas atos apa bae di wangan entek kabeh sak jengkel-jengkele. Wong niku ayam sak balung-balunge nganti kaya plituran. Karena nyatane sing atos. Sing nomor kali B, modele wong umure modele kaya BB iku ya wis rada tuwa meneh. Nek A iku umur-umuran selawe ke bawah, lah nek wis B niku wis umur-umuran selawe ke atas nganti 50 tahun niku B besar beser. Terus C itu wis lebih tahun ke atas. Nanti 70 tahun seneng gitu. Besok dikumpul di sungai kabeh putune. Lawen. Wis seneng Wis 10 tahun ke atas niku sedih ngeprotok. Mane kukur-kukur ning dhuwur kasur. Nek pipis nek arep dicatur nganggur arep musul gusdur mergo wis ambu kubur. Padahal wong sing mun bosen urip anane dicatur anane didulang adus bae digotang rono gotang rene mboten sedo-sedo. Kadang wong sing isih aktif setiap manggung niku 200 juta moro-moro di cukup karo malaikat. Terus dene kanca kula niku Dedi Kempot. Niku nek manggung sak panggungan pinten 200 juta Pak. Moro-moro sedo. Islam di dalam apa cinta sudah dan itu Kiseno Sudarmono posisinya itu Sudarsono langsung dalam terkenal warang 200 juta moro-moro meninggal dunia. Aku ngene kula entus jar 500 juta moro-moro meninggal dunia. Piye Haji Zainuddin NZ fatwanya pasti dibutuhkan 1 juta umat moro-moro meninggal dunia. Lah sing tanggane kula kece jenenge ditakumi anane manuk bae karo dilarang-larang putune arep nguyu karo ngising anane ditupari putune tok arep pendal mati ora mati-mati. Nggih mergone idza jaa ajaluhum la yastaqimuna wa la
akhiruna. Kalau ajal sudah datang tidak bisa disiake, ya mboten saged akhirkan. Mulane kula panjenengan mumpung niki kasih wonten kesempatan teng alam dunya, monggo tambah umur, tambah tahun niku memperingatkan kita semua bahwa kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk menjalankan ibadah sebaik-baiknya. Mudah-mudahan kula panjenengan dados tiyang sing selalu bersyukur, selalu mengedepankan ibadah, mengedepankan perintah Allah, dan selalu bisa menjaga terutama sholat kita. Dan juga keluarga-keluarga kita doakan mudah-mudahan semua mendapatkan hidayah, baik keluarga, tetangga-tetangga kita, semua kita doakan mudah-mudahan diparingi hidayah, diparingi petunjuk turunan Gusti Allah, diparingi rezeki ingkang jembar, ingkang lumader, dipun paringi kesehatan, umur panjang, dipun paringi saged murid-murid Islam wonten petudanan baru punika. Amin Allahumma amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.